situs mata air Sumber Kunti. Halo guys, bertemu kembali sama saya Wong Drenges. Iki next trip rek nang Gunung Arjuna via Purwosari. Enggak itu wis. Ijo ngaspo lho ya, gawanmu sing tepak lho ya, tasmu apik iki. Siap. Tasku lokalan iki. Tasnya lho, merek Mayak kon. Dari Lalte. Arek semiran nih rugi lek enteng-enteng, Cak. Tak isi kembang tahu. Hah? Tak isi kembang. Gak pot ah. Lah. Cuk kosong, Cuk. Tak isi ini tasnya dikecil-kecilin lho, bujuan lho. Lho kok caranya guys. Telek gitu. Ya sik ayo. Udah minta Pak. Ndase dadi ya, ndase. Tadi bukuku dah. Apa Al-Qur'an ah? Al-Qur'an. Mana lah masuk kita lah. Kosong. Siji.
base camp Maruk. Cok turuan yang nggak gunung. Dikasih duit dengan standar itu tenda. Kamu 6 orang isi sleeping bag 5, isi matras 5 gitu udah dari sini dikasih. Dan dengan jumlah personel terus ketentuan logistik kurang aja buat pertimbangan. Kalau kita di sini kan bisa mengkondisikan, kalau admin waduh. Tenda harus wangi. Pasanganmu berapa? Kali karena OTW untuk Bogor, guys. Pos 1 dari pos perizinan bisa ditempuh sekitar 20 menit. Kalau jalan kaki sekitar 1 jam. Kalau naik ojek sekitar harga 50.000. Ojek dari pos perizinan ke pos 1 untuk Bogor. Sekian, terima kasih. Parkir nak posisi. Amin. Betul Fred lo, ayo weh. Deh. Ayo. Sehat-sehat Fred. Ayo weh. Sehat-sehat Fred. Jangan lanjut belum di video loh. Start pendakian teko posisi setengah 10 lebih. Formasi mau 6. Selama jalur pendakian posisi iki dikelilingi perkebunan kopi rek. Jadi mayoritas warga kene iki berkebun kopi.
Jalur Purwosari iki koyo jalur tretes rek. Makadaman cuma ono papinge. Kadang paping, kadang watu. Sendromo guys. Terus lanjut nek paping leso. View teko posisi. Jalur posisi. Ya ana arek rek, ana arek rek. Lapo iki rek? Lo pencilaan. Lo. Mudun ya. Arek ngagel Kang Wipo. Kamu tulis kiri ojo ngono. Gak kewan dika. Ayo Kak pose-pose Cik. Lho video ae lho. Mari. Wis ayo. Wis. Mari. Videomu polos ngono ae. Cara saya. Cuk tangane. Watu kursi. Gantian dong Pak Badut digilih situ mati. Dijaluk Instagrame ro. Sampai saiki sik kontekan. Kawan ya mate lur. Elok ae kae. Lek Cik mari dijipok kanca terus dijipok dhewe. Kak gempor apa? Pagal bosku. Hah? Hah? Oh, tas enggak usah Cik. Nanti. Dek ini tasnya. Pos loro guys. Oh. Ada mlebu rem. Vlog. Iya vlog. Mau sing sing hao ma sing sing hao sing hao. Answer for the next house for sensor. Sing sing hao ma sing sing hao. Mau sing sing hao. Pos 2. Pos 2 Tampuono. Nah nek kono ono pundene sapa rek? Dewi Kunti. Sunan Dewi Kunti. Sendang ya? Sendang. Ah nek kono akeh wong spiritual. Monggo. Sembayang. Nah, jalur iku ana perkemahan putuk lesung.
Bletet-bletet tes. Awake yang ngerti beluk ya. Hah? Golek tak. Ya mati beluk ya. Nah, iki pos loro iki ana sumbere rek. Nah, dhewe karep njupuk. Bersama Tomingse. Bangsa. Main adoh. Ada ya. Ngire ya. Oh, ngiri. Ngire enggak apa-apa. Tembus barang iki kata ya. Akhirnya tembus ulira. Iya. Wong loro pisan. Ya no. Kak gimana? Betul. Foto gak ngerti ini. Kancaku iki. Samrolas saya itu kan samrolas. Samrolas kayak ini urus sepuluh. Sama ngira. Kan cocok. Jelek pelangi ulira. Tertipu. Ono wong teko kan ben jam-jam mau teko. Pak, aduh ana Pak. Itu masih saudara lu. Apa dong lima. Lại tìm được cái gì được cái này là Sendang Dewi Kunti. Adus gak apa-apa, nyebut banyu gak apa-apa. Situs mata air sumber Kunti. Jare wong sing ndek kene sumber Sendang Kunti ku nggak oleh dicampur ambek sumber sing ana ndek pos loro. Jarene mbuh apa? Ya wis dipercaya rek. Dadi le awake njupuk ndek pos loro sumbere oyo dicampur ndek sumbere Sendang Kunti. Dewi Kunti. Awake ndek Sendang Kunti yuk sumbere berarti aja dicampur ndek pos loro, sumbere pos loro. Sing ngene iki.